kuwi. Lah ya Bu Lurah barang lho, Bos. Ora blater piye iki mau sik lagi nembang sepisan wis nyatus kap. Masa Wis mergo tak ngertekke iki engko lek ngantek awakmu munggah ora wurung kakean dana sing metu. Sebab napa? Kula sakniki ndamel lurik ngeten iki. Sebabe apa? Kula niku seragam kalian Mbah Lurah kalian Ibu. Dadi Karena menyatu. Tak minta senene sampean ngomong enek satu sih, tak pipi iki. Iya. Kula kali Mbah Lurah niku menyatu. Mbah Lurah niku kalih masyarakat nggih sae, kalih kanca-kanca seniman nggih sae. Ibaratnya nek Mbah Lurah Pagersari nek sampean. Wis plek. berarti karo awakmu wis plek tenan. Pokoke digendel-gendel nyok-nyok iki ben munggah neh. Dados kula kalih Mbah Lurah niku wis luar biasa. Niki wangsul mangke kanca-kanca seniman bolo-bolo yoga ora usah langsung mulih dadi kon ning daleme Mbah Lurah arep nyapa nyolong gurame mboten napa-napa ora sah nyolong wis dicawisi nggih mendet maksudnya mendet oh wis disediani grame alhamdulillah berarti engko yoga siji nggawa grame 5 kilo 10 kilo wis aman Bos